Sabun waya alih seroni mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliraku wong ayu kang dadi pamujaku rasane ora kuwat rasake atiku sing saya lelongso wis Wawasan saya kelingan nganti tekan besok kepanjanganku mendem ora bisa turun oh iki sing jenenge kang lagi kejawan asmara rasane ora kuwat rasane atiku sing saya nelongso bareng ridho budaya nyambut sari suker sonten kagem keluarga Bapak Jumaidi meripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pamujaku Rio Budaya Oke, selamat siang menjelang sonten buat Bapak Ibu tamu negara yang terhormat. wis lali-lali malasan saya kelingan nganti tekan besok kapanjanganku mendem ora bisa turu
puji syukur kepada Allah yang Maha Esa. Bapak sinten? Jumaidi. Bapak Jumaidi ketiban sampur nekake seni barok Ridho Budaya. Napa? Barongan iki. Barongan. Nggih, Mbak. Terus alhamdulillah ya Mas. Penontonnya jan beapiak mana. Penontonnya ya rame-rame. Lan ditah rame. Iki wong akeh ngene lho. Ya ampun di. Iki lho sedanten ke ramene ngene lho. Mok wong loro tok ngene kok. Wong loro tok ngene kok rame. Wong ramene ngene kok wong loro tok iku. Ya ampun mosok kayak katarak. Wis katarak iku kowe ora aku ah. Wong loro tok iki lho deloki. Iki wong akeh lho Mas, kok banyak lho Mas lho. Kene Endi? lho bapak-bapak kono adik-adik, bapak. Lah iya wong Iki loro. akeh ngene. Wong loro. Kok iso wong loro? Lanang karo wedok. Heeh ora. Lah iya nak wonge si akeh. Ana wong telu. Kok iso? Lanang wedok banci. Endi bancine? Kowe ngono. Ya ampun. So aku banci. Kok iso aku banci? Lah kita moto ngono kok. Nggih syukur alhamdulillah jaman ki acarane napa? Acarane napa niki, Pak? Sunatan nggih. Sunatan. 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 Donga didonga kali keluarga besar Bapak Jumaidi. Heeh, kosek aku tak jipuk catetane sik. Kok ora digawani catetan kok. Wong kaya padha ae ra njaluk catetan. Ngono ki didongakno Heeh, iki ditungakno kagem Dik Sendi sing dikitano. Heeh. Muga-muga saged wasul dhateng bangko pamulangan malih. Amin. Lan dadosa putra ingkang soleh ngabekti kagem kedua orang tuanya. Amin. Lan dadosa putra ingkang pinter. Alah. Kakasan pinter kok banggakno. Lho, pinter lho kudune wong pinter lho, Mas. Kudune dibanggakno wong pinter. Aku ora. Lah kowe? Kowe lho wong pinter karo wong sugih mau pilih ndi? Wong pinter ah. Kalau nek aku tetep pilih wong sugih. Lho kok iso wong sugih? Apa-apakno menang wong sugih. Wong pinter ku apa Lho, kajane? wong pinter kowe ngerti. Iya. Nyalon lurah kudune ya pinter. Iya. Nyalon bupati kudune wong pinter. Alah. Lulusane S3. S3 ku S apa ae? SD, SMP, SMA. Alagaan wong pinter kok banggakno saiki Mas 2026. Heeh. Kowe nyalon lurah, nyalon bupati nek ora ana duwike ora dicoblos. Berarti pemilih wong sugih. ora iso. Lha kok ora iso? Saiki nek sugih ora pinter padha wae. Presiden nyatane yo wonge yo ora sugih pinter. Heeh. Kok iso? Kowe ngerti wong pinter. Heeh. Kowe ngerti ATM saiki sing dibobol iku. Heeh. Iku sing bobol wong pinter apa wong sugih? Lunyu cangkeme. Iku Ya, wong wong. pinter apa wong sugih? Yo, iku ya wong pinter. Lah ya apa-apakno menang wong sugih ora bobol ATM dhewe duwe akeh. Ning ATM jek duwe akeh. Duwe akeh sing bobol-bobol ngono kae wong pinter ah. Lah berarti bojone ngono ku ya ndok kei modal nggih usaha ngake wong sugih. Lho wong kene iki wong sugih tetep bojoku yo tak openi yo tak ragati ya. Mbok tukokno nganu Mas, apa jenengane iku make up. Lho make up ah. Oh tak Make up ngono kok make up. Heeh. Untune saiki yo tak behel. Lho teh ora bocor. Begel ngono ku. Ayo begel lah kudune bocor ah Mas untune. Untune semono kawate ngono ku. Oh, kaya sapi-sapi ngono kok. Sampe usum ngono sing jaman saiki ngono ku lho. Oh, ya ampun sini gone dokter gigi. Wah, terus mbok begel. Tak begel saiki wis ora merongos kok. Dhisik merongos kok bojone mok. Iya kok dhisik saiki tak begel kok. Ngono mbok gekno usaha apa? Lho tetep aku wong sugih yo nang omah tak gaweno usaha. Usaha apa? Buka toko ah. Toko apa? Toko teh
teh botol. Lho kok tuku teh botol bojone mbok kon kasir. Ora. Lah terus, Lho bojoku tak kon manggon ning ngarep lawang. mbok kon manggon ngarep lawang lapo? Saiki gobloke kok gak ngerti. Heeh. Bojoku kan rongos. Heeh. Tak kon manggon ning ngarep lawang. Nek ana wong tuku teh botol kene jungkit ning utune bojoku. Wong kok senengane ngelek-ngelek wong wedok. Kowe kok sing ngelek-ngelek wong wedok, ngelek kancane. Ono bojone mas dikane gane ngarep aja nyukil litik ngono. Berarti murah senyum. Ora senyum ah. Silau terus berarti. Ayo alhamdulillah jadi wong ora senyum iku banyak rezeki wong ibadah. Wong ibadah. Tapi aku gumun para rene iki kok. Kok iso gumun? Iki dek mang acara apa iki sunatan to apa? Sunatan. Kok ngarep gedak-gedak tok tak kira bacai gedang to. Lho. Rumah sama. Senene Pak Jumaidi kengko bener iki jenengane gedang. Nek kowe ngomong-ngomong masalah gedang, Iya. tak bedheki. Bedhek ana. Wit sak donya sing paling kuat wit apa? Wit jati. Alah kurang kuat. Wit mauni. Kurang kuat. Wit kayu Kalimantan. Alah ije kurang kuat. Lah saiki ana kok. Heeh. Wit apa sing paling donya sing kuat iku apa? Wit gedang. Lho kok iso wit gedang? Kowe ngerti wayang? Wayang. Ha itu ditancepi negara pirang-pirang kok ora ambruk wite. Kok ora poplek. Iya. Ngono genti wit jati tancepno tok jajal. Berarti kowe wong pinter. Pinter ah. Tenan. Tenan ah. Ngerti telek. Ngerti? Telek apa sing ora mambu? Kabeh telek mambu nyuk. Dari sapa? Kabeh telek mambu takoki iki lho. Warga Bacin nggih Abu. Telek apa sing ora mambu? Kabeh telek mambu, Mas. Ono sing ora mambu. Sik bedheki. Telek apa sing ora mambu? Telek dipoto. Telek difoto. Bar difoto bar langsung pangan kowe fotone. Lho kok ngamuk? Kok telek apa sing ora mambu telek difoto. Wis suwe telek difoto yen ora mambu. Wis sak upama ya Mas, ning ngarep ngene iki. Heeh. Iki upama liwat kene. Heeh. Kene ana teleto. Heeh. Kene iki terus apa no? Lho nih tak hindari ya. Tapi mek miring. Lho kok mek pirang iki lho? Lho ana teleto kok. Pak tak hindari. Lho mau hindari apa kok pangan dhewe? Tak pangan karo bojonem. Ih, kowe kok iso marai darah tinggi wong iki. Dagelan kok aja kakek emosi. Kek nek kena penyakit sirup. Walah, kowe tak bedheki ya iso. Purwodadi kotane masih Sing dadi. nyatane. Heeh. Tak bedheki iso. Telek pitik jenengane apa? Lentung. Apa? Lentung. Telek sapi, Lentong. telek wedhus. Apa iku krikil napa iku jenenge iku? Apa? Serintil. Serintil. Presiden Amerika sapa jenenge? Aku Ayo. Sak. Takok ya sing genah sing apik. Modern Arab sapa? Iki. Ayo. Pak Mansur. Pak Mansur ana wong gitar kono. Pak Mansur. Tit katok. Karo. Oh, Presiden Amerika kok ora roh. Kero. Roh. Presiden Amerika. Obama. Ayo age. Terus mudin Amerika. Modern Amerika, Rudolf Panggabean. Ayo. Iki kok ereng iki. Roh wong. Kowe utekem telek-telek tok kok. Ya aku genten saiki tak takok. Age. Bobote bulan iku pira? Bobote bulan. Modar kok kon nimbang kok kon ndelok bobote bulan iki. Aku tak sakakaken. Aku pengen takok bobote bulan iku pira? 50 ton. Alah ora. 20 ton. Ora. Saiki tak takoki, rene bobote bulan pira? 4 kilo. Kok iso 4 kilo? Nek ra ngandel, gak ngandel. Ora. Timbang ono dhewe. Lah apa aku nakrak-nakrak tekan bulan kok nimbang mlebu bulan. Delok mung mampir ngombe.
Mula monggo sedanten yuk dolanan tuku ngombe. Ya kok iso kudu ngombe iki. Are mampir ngombe. Maksude mampir ngombe ku ngombe banyu aqua, banyu sing sehat. Ora sing kaya iku. Ora. Oh, tak kira iku. Selatan. Sela-selane manungsa urip migunakake kanggo selawatan nyembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keliru. Apa? Selatan nggone Mbok Ratu Nyiloro Kidul. Kok iso Mbok Ratu iku? Lah saiki Ratu Pantai Selatan. Nyibloro. Kok nyibloro dari Ratu Kidul. Lah iya. Iki lho ngene Mas, maksude ku selatan ku artine ku sela-selane manungsa urip migunakake kanggo selawatan mulana ayo padha selawatan nyembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono. Tak kira. Selatan Utara. Urip hanya sementara. Wong ning donya iku mung sedelok, ora bakal bertahun-tahun terus. Iya. Wong sedelok mung mampir mangan mampir ngombe. Heeh. Pokoknya omong sak omong karo tangga teparune iku sing diati-ati. Heeh. Aja nganti kuciwakno atine tanggane. Oh, ya terus Barat. Nek wis bar bakal kundur ning akhirat alias isden inil mampus. Kaya Mayite. Kaya ta yo wong saka lemah bakal bali ning lemah. heeh. Ngono. Berarti saka lemah balik ning lemah. Oh, iya. Iki pitutur ya. Iki pitutur. Nak umat bocah kaya cucilan ban ya pintere pol. Oh, cah kene iki mantune kaji kok. Kaji Kaji min. Sembayang maghrib terus bisa menyang kaliyan timbo mumpung urip langgepmu sore mati munggah suwarga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah diganti. Ganti. Heeh. Ayo. Ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Pak Jumadi. Oh, berarti muga-muga duwe sapi. Duwe duit tuku apa nyil? Duwe-duwe nggo tuku manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede rawani. Lho, kok rawani ku? Liyane Kok rawani? manuk ah. Ya iki ku ancen mak duit kowe nggo tuku manuk mau. Ora wani? Rawani ke wani. Wani ah. Ayo. Ketuku kenteng nggih gawe apa nyok? Tuku kenteng nggih gawe omah tek. Apa carane ketek Mas piye? Pengarane aku munyuk. Lah ke munyuk ora? Ora. Lah kowe ketek ora? Ora. Ya wis, Kok ngamuk? ora aku gak ngamuk. Ketuku kenteng nggih gawe apa lah? Tuku kenteng nggih gawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Pak Jumaedi. Iya ya bisa ya. Bisa. Ayo. Ketuku breng nggih gawe apa? Tuku ebreng nggih gawe kandang. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine bureni. Oh. Iya ya. Oh pinter ah. Ayo. Biar ke. Lagi. Ketuku kurungan nggih gawe apa? Tuku kurungan di wadah manuk. Manuk gede manuke sapa?
manuk gedhe kurungane ora sedeng. Iku manuke sepira? Ampun Raja Wali mbok adahi kurungan lobet dak ora cukup. Kok ya disaiki diceluk Heeh. penyanyi.